Rasanya ya apa saiki, Pak? Ono bedane enggak, Pak? Napa? Karena rasa. Isik pancet. Pancet terasa kayak tadi sebelum diobati? Ya. Nggih. Ya memang gak sekaligus. Nggih, boten saged. Mati pergerakan tangan. Pak, gerakno tangane wis. Lah iku wis berkurang cuma enteng. Lebih enteng iki tambah enteng. Nggih. Nggih. Terus iki coba sampean gerakno ya apa, Mas? Aduh, lah saiki si loro ndi lek ngono. Lah si loro ndi? Pundak sebelah kiri. Niku iki loro. Nek sampean ngomong tak cukup, Pak. Wis coba. Oh, lebih tinggi lagi. Nggih. Enggak, ini lho. Napa? Mboten saged. Ini lho. Biasa mboten saged, Pak. Ini lho. Ya napa? Ini langsung Langsung roto. Roto. Mboten napa sabar dhisik. Biasa munggah ngene gak iso, Pak. mungkin Napa? lorong gitu. Lek dikeneaken tok loro. Ya apa biasa sampai piro? Ngono tok wis loro. Nggih, ngoten tok pun. Coba saiki wis tinggino. Tinggino, Pak. Lalu ya, ambil. Nah, saya sudah diatur. Kok iso diatur? Saya ini sudah diatur ya. Penyakit langka. Tanah gak iso diatur. Coba, Pak. Pak, sampean gerakaken kali pikirane sing digawe, dadi netral nggih. Ora oleh pikiran ngeloki iki. Iki ngeloki pikiran. Coba bismillahirrahmanirrahim alon-alon. Alon-alon ya, Pak. Pikiran yang digawe. Pun sakit kan? Harus semangat. Nggih, harus semangat untuk sembuh. Wis coba munggah, Pak. Munggah terus. Iki ya, Pak, sing gak kuat. Iya. Iki gak kuat. Coba, Pak. Tunggu tapi berjejak kayak Mang. Alon-alon. Wis enak-enak ya. Bertahap, Bu. Nggih. Rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu. Ihdinas siratal ghairil amin. Ayo maneh. Bismillah. Insya Allah mbok waras. Bila mana sampean selalu minta sama Allah. Nggih. Karena yang menyembuhkan semua penyakit dan memberi penyakit itu Allah. Bukan siapa-siapa, nggih. Lah semangat apa ora? Hah? Ya iya lho. Iya iya lah. Wis saiki awake apa wis? Tiga anak. Nah, ini Enteng awake coba. Lek sikile sing gak enteng. kira kuat. Aja takon lek sikile ben wis takon. Memang wis parah sampean. Nemen, Bu. Nggih. Cuman parah ini. Nggih, niki kan ibaratnya anu tasik saraf sik mungkin Pak, gampang mungkin, mboten gampang. Maksudnya nggih harus Mboten ana apa, sing penting sampean anu Pak. Sing penting sampean iki di atas iki sehat ngono lho. Engko iki merambat kene iki kan gak ono angete blas kaki iki.